Dadi apa aku? Takono sing duwe gawe, Pak. Niki dadi napa niki? Ya apa ngarep kono tak kandhani. Nek ndelok macake kaya ngene iki, Dik, odeng ngene iki. Iki sing pantes Lurah Bilawa. Oh, Lurah Bilawa. Ya ngono kandhano. Garang. Seneng aku dadi lurah. Siapa mang lek? Gak ono siji loro pawongan sing kaya aku. Ya iki gambare Lurah Rabilawa. Keliru. Duduk Lurah Rabilawa, Dik. Lah nek kon iki Lurah Rabilawa duwe anak codot. Jeneng kula. Lurah Abilawa. Oh, nggih. Nggih. Lurah Abilawa jare Rabilawa. Ya aku Lurah Abilawa jare wong iki. Alah. Ojo kae jare wong iki. Pasti jare aku. Wis karepmu dhewe, jaremu dhewe ngono, Dik. Oh, ngoten ta. Nggih. Pegel benakno tak lodok iki ya apa iki lah. Lurah Abilawa. Pancene lurah sing disukani penduduk, nyatane Lurah Abilawa. Mlebu kampung, metu kampung. Nek roh Lurah Abilawa liwat, pating pencolot, pating bleber, mlebu omah lawang ditutupi. Kok roh nek aku tau gendeng. Goblok. Alah apa kan tau gendeng iku lho. Keliru. Alah pegel benakno aku. Kok eruh nek Lurah Abilawa iki tangan kanane londo. Wong kabeh padha sukan lak ngono. Alah apa tau gendeng iku.